Para pemirsa kangge nuwuhaken raos handar beni ngiras pantes apresiasi siswa dumateng budaya ingkang tuwa ing lalat dan DIY SMP Negeri Kalih Kalasan Sleman gelar karya P5 kearifan lokal bangunlah jiwa dan raganya SMP Negeri Kalih Kalasan. Gelar karya P5 Kearifan Lokal Bangunlah Jiwa dan Raganya ingkang dipun adani dening SMP Negeri Kalekalasan menika minangka lampahing proyek penguatan profil pelajar Pancasila utawi ingkang dipun cekak P5 lumantar ira-iran kearifan lokal menika kacap para peserta didik saged ngeterpaken profil pelajar Pancasila lan tuwuh Jumbo Kalian implementasi Kurikulum Merdeka. Kepala SMP Negeri Kalekalasan Hadi Suparmo ngandharaken bilih Indonesia mekaten sugih budaya daerah saenggo irai-irahan kearifan lokal, ada dasar dimensi profil pelajar Pancasila saenggo saged nuwaken enget lan apresiasi siswa dhumateng budaya. menggah wujud P5 kanggeh kelas pitu arupi poster anti-bullying, ingkang samangkinipun sagetos nuhaken Raos tresnot mateng sesami, Sarto saged membiwaraken babagan anti kekerasan. Satawis kanggeh kelas wo asiling P5 ugi benten-benten wiwit saking bergoto gunungan, ingkang isinipun piranti kanggeh nyerat sarta kesenian daerah. titil lampahing kirab gunungan Arupi alat tulis ingkang kairing bergodo saperoka tarwa bakti lumampah ngubengi dusun Kledokan Selomartani ing purwakaning piwucalan P5 para paserta siswa dipun ajak pitepangan kalian budaya daerah ing sak salajengipun observasi kados pundi para siswa saged mangertosi, memahami lan remen ing siswa tumateng budaya lokal jengi pun ingin menika membangun seserepan utawi Knowledge Building sarto Critical inquiry, Ing sebeting proses pasinaon menika prossiswa pembayatan kalian masyarakat. Se Stoyoururecaning acara menika ke ajab sakit mekarakan dimensi kebinekaan global lan gotong royong.